Cih, kini kita terima jemur Bapak Erena, cabur Paknya, Pak Vina, grup. Oke, berdekat dengan Pak Selajo Pangi, kita kebersani Sakonco. Oke, berdekat dengan spesial kaki Mas Atok Sadewo, sing wis Surabaya. Terima kasih, Mas Atok Sadewo. Kakek Mbak Yanti Ceplo, selamat malam. Sing duwe pop es cappuccino. Salam saking Cak Pur. Karo Pak Sela bareng. Aku piring kok. Bayanganmu wis lebu pikiranku, kok kaya ngene rasane, mantan sakangan pingin weruh dheweke. Bisa lembut aku nyanding seliramu, nang besono kok nyanding aku. Doang ayu gak disangu kan dadi pepujaanku. Ya ampun. Tolong ana rasa kangene atiku dek masih mau tak sereng. Aduh Mas, esem manis setak tunggu para dipereh kangen iki bisa mari tobat mari cik. bayanganmu Mas Alek wis klebu pikiranku, kok kaya ngene rasane, mantan
tondo